Tolong Garek. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajat yang Bantul ketiban itu luker. Kowe nyolok mripat yang bolol Dewa. Kowe nginuh karo anak Rusmana Mantra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madirana rek. Iya. Kandangane iki. Iso pok nglakoke wayang papan. Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Garek kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampean ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Nampa kula luput kowe nek Kresna Mandra Kumara. Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangkla sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Garek ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungso apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Rismana Mandra Kumara kuwi mengpono kawan. Petrus sing utusan kakane nola Garek karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nang cekel kersane sampean sani kepripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Ora samboyong Purantawati, mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Oh, wis nang kesel e suarake omahmu. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik sing kok kadedane Begawan Durna wenang Mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung go, urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sapa sing cilik gedene sing ngukul dadi Baladewa? Wenang Mboyong. Ya kuwi Dewi Purantawati. Oke, tak tandangi. Semono kuwi aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mau apa? Sapa sing iso nglangkai batange Garek? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Kowe iso lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter kadetan. Dudu nang ngene, papane wong. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti wong ngene. Sinayang manggulung mintunaken mintunaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta
Wah, tadi balan. Kok banjur ngangsek nggon musowan? Oh, Prabu. Iye. Nyuwun iki palilah. Iki palilah apa? Kebarengku kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring lan Mbagong. Mesakaken ing atasipun para kawan badhe dipun pulosara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis ta, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung hafal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedhabiah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabiah kokian cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun satus cacahing Kurawa kaengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to. Aku tak mudhun saka dampar. Kawu Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kekiyatanipun sepinten? Inggih, Dyoji. Kula namung badhe melani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to, kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung wawat-awatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadhangku entuk ngewangi karo panakawan sak karone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, mislaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih, mislaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhara kang padha sebo jenenge Sunan Dyananting kelawan Atma Jaku Purantawati munggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki nuntun istaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Purna gati ning mananggilan. Sanata sukun dur ngedhaton jeluk saking gambar kencana kinampit gambaran gading. Kadharaken sanggane para mban sedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil pacaran keprabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane. Thank you.
sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa. Pripun menembahan? Angsal damel menawa mboten boyong putri Ndarawati lho ing putra ing Banjar Jungguh. Undur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhawuh menapa mboten? Kula nyadhong dhawuh Bapa Penembahan. Nadyan kemputra pun Surtayu cumadhong dhawuh Bapa Penembahan. Nadyan kula pun Karta Marmon cumadhong dhawuh. Kula pun Swatama cumadhong dhawuh Penembahan. Pripun, Mbah? Itu gawe nyapa mboten? Akhiripun sampeyan lambat dhateng pun kula tawati badhe kajauh pakecalian pun Leswana mandra kumala. Itu dawel menapa mboten Penembahan? Nuwun sewu dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula upamake kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula ana Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujur anusuli. Sawanipun menawa Nala Garing lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman Limasada. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ingkang dadosaken perkawis. Tumule dados gegeran wonten ing parepatan negari Ndarawati. Antawisipun kula kali Nala Garing, anak Prabu Baladewa kali Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumule Nala Garing lan Bagong nantang kalian ingkang rayi pun Begawan Durna. Oh ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula ngelampahkan para sata kurung menika ingkang wigati Dursasana. Pripun, Penembahan? Iki Bagong karo Garing tekan kene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangke tentangane. Krincungan sikile. Iki ngestakaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nala Garing kalah karo Bagong, oh, Lesmana anakmu gak bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestakaken. Nggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cenges. Lho mawonten sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Garing niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing wangsulan niku mergo Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Garing kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Loh, Garing iki mung para kan Bagong iki wong kan tau wedi diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itae pancen ming ponakawan loro saudon telu saurupan ning nun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan Bapa Penembahan. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu ponakawan loro siji Petruk loro Garing telu Bagong wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok mengene iki ajeng dibaleni. Muga kae ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale doting penyonyo sirahe doting penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampeyan niku menak enak paring dawuh. Dur, nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan rombongan mangkata. Sirnakno yen perlu bandanen Nala Garing karo Bagong mengko men bisa lulus gone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh ing Begawan Durna nek iso nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih, ayo Le. Nyekel Garing karo Bagong. Ora usah do wedi, ora usah do walang ati pikire. Sing tetek kanggo tanggon, pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine Surtayu wonten timbalan Kartamarma wonten dawuh.
Suwata mangkat to lho iki ngestaken dawuh pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat iki. Kasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh Kurawa wis dambyak-dambyak lho rek ayo aku ya ngerti. Ya minta pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok wani nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan netape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petrong lalu modar. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petro, Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye aku iki? Nek mundur kok kayane ya isin ning ngatasé awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro. Ngene wae rek. Pokoke tanggung ngono gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak ajepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kok kowe, kowe kebacut nantang Durna. Ha kowe rada encang. Durna ki lawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Meneng nganti Baladewa nesu. Bagong mana-mana jajalan cekertane para ora minggat glandang nenggala. Modar. Eh, abot aku to resikone. Ha iya, ha iya. Mula kene wae saiki didum. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa, mrene Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku, heeh. Kurawa 100 ki kanding aku. Ora masalah. Bagi cilik kita cilik neng ringki lho rek. Anu kita cilik neng Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya ngopo kadedane Nala Garing. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora ngmlundhung karo awake dhewe kon bali neng omahe Petruk. Aja gelem. Rawe, rawe rantas. Malah-malah bakal tak putung. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku dereke Ndara Janaka iki
Dara Janaka mungsuh cakil, cakil patine Dara Janaka krubut buta 40 wena, tak rampungi dhewe. Kuwi lek wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon lek wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu wis nangis kok. Mungsuh buta 100 reng, mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulang mriki nek tontonan kok nek ati aku ngapusi, aja dutang kakangku lara gareng tangan. Tuti lamun gak tututan lamun masa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo ong ong runanggono magawiyo kelari rawang wang oh iki gareng nunggih patih sengguni rakyat patih kula ngabdi pun nolo garek buri kaya orang panglik bagong enggak rakyat patih menikah kang wingkeng doro sitan Surtayu iya aku Surtayu bagong wah lagi mungsuhnya pertama Surtayu rek ngati-hati iya boleh ke pedih pong hus gue ngapa anak gue mati barang gue seneng ane kok mujeng kakak ane syukur api tau dungak no kakak ane menang kalau patih-patih ke orang kersane napa Dara Patih? Aku nggoleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewangan wau. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petruk ora lakon dawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu, nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa. Aja kok Kurawa. Pati yang ngestino non wek wek cakep tak wek wek reng borang ngono kuwi reng aku sing deg-degan e omong kamu terlalu ngawur menengah kowe iki tak nggo jontor men dono susi sak ngrubut aku ora bakal reti lho lolo garing suwarane aja sak kepenake dhewe sak arep wong cang cang budhe kok arep nyuwara kowe piye sak arepku tegese kowe wani karo Kurawa wis wani ngadeg nek kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa aja mek kowe Surtayu ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarma, Dursina, Dur Mogati kon maju kabeh. Ku tak nggo nekrang sirahe. Wene bocah iki mripate kira tangane beje kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadhi iman kaya bayi iman-iman. Teng mriki dibuktekke sapa sing iso ngalahke Nala Gareng? Menang mboyong Purantawati semono uga Kurawa bubar saka tangane Nala Gareng Petruk dawuh karo Purantawati ngono ta Gong cocok si aku tak lunga ngapa kok lunga aku ora mentolo karo kuwandamu rek menek kowe modar wah panjenengan bagong iblis tenan kok akane diunekke sak penake dhewe ora minggat lakon dikeroyok Kurawa mang maju jajal Nala Gareng apa Kurawa sing bakal mundur saka babaratan Right.
Diam, angel barang. Leleng tenan nih gareng bareng gelem pencak wae wis nang delok awake wae ora pokro babar blas awakmu kari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang bengok-bengok banteng rono banteng rene wah seneng aku ren bangga aku duwe kakang kaya kowe ora ujar ora kaul saking bangga-banggaku isih uripe tak ijin kowe ren saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa nek gareng gak iso ngalahke Ndara Sutayu. Pendataran siswa Sukolimo aku diajari ngene iki mergo aku trampil terus dadine aku kena ora sasok disambi omong piye aku ro Petruk ampuh sapa ampuh kowe tenan Petruk nek gelut ya gelut nek kon nampani panahmu iki ora iso kon nampani tombakmu iki ora iso aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka aku jane ya dikeki mosok domong ya tenane mundur aku ora dikeki kaya ngono kuwi dikeki japa mantrane bapa lunga ta apa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu mat iki aku wong suci ora tau colong jupuk tumbak ngenangi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe ayo balik
gagasan dada hujan hujan wong iki kasektene dhewe-dhewe mas weh lah kok malah kalah ampun piye mau kuwi bapak lunga ta apa biyo menteng tuwa tes-tes dadi banyu yo saiki bapak lunga biyo menteng kok tetep kena awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan bapak lunga ta apa biyo menteng tuwa tes-tes dadi banyu yo bapak lunga ta apa biyo menteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong supuk, ora tau colong supuk. Kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Bali, bali. Kowe iki bareng long ndok asin to, Neng? Heeh. Takoni. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong? Masa ini orang der wah itu memang Siti ya aku tuh tatap tangguh-tangguh nah iya ayo diterus kira nak pancan gue nuan upono kanin dolo jalan kau bales kaya cerita juga bales sih gak usah khawatir pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petro lah iya ning sakdhakan menika mengsah garing wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro arpolin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken men kula mboten saged ngatasipun kula sumanggaken loro kabeh awak kula. Mun calek itu mbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut itu mbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nomo mokal. Ponokawane Janaka mulo keterampilane ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora temandang, mboten man dering. Mundur man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong mongkole nendang nganggo teklek teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak kula sumanggaken gawa gaman pun mboten sang gawa gaman ya kalah suraper merkoso uripe malah mungsu Ponokawan kalah isin menang ora kondang sinten sing ajeng pripun-pripun
sing ajeng nambani Kurawa sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur nun. Maju oleh Cak Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Mas. Sapa ngerti gareng gila kare kula Bagong gila kare kula. Mami nggih lak maju, Mas. Hati-hati ya le nggih. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, jogeti bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara Dursasana yo. Ajeng napa sampean goleki gare karo kowe? Nek pun ketemu, asal labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Yo. Wani kok iki karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu, Mas. Giri lusi jalma tan kena kene ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal piye? Hah? Ora meng kok ana omong. Oh, are ngopo kowe? Are ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenang kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki. Nyekel. Walah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Nek kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing baku sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gretak kuwi sing kalah. Jarane adu atau sing sirah. Ya wis. Wis lah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo yo yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwate. Ya wis. Gon mburi wae piye ya? Gon dodo wae ya. Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo halo babo tak antel pisan modar malah kewirangan ta kowe. Ha iya ha iya. Rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Kon mburi mon yo. Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nya yo. Yo, mburi wae nya yo. Lu kok meng gelis piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku iki lho nya, lho dimatke tenan, ge ngantep. Mburi kok piye nya? Kuwi tegese sak kendel tenan. Lah aku ya wani nya ya. Mburi kok piye nya ya. Kaya aku iki lho nya. Ha iya nya. Oh isih. Hei arek apa ya? Mburi kok piye nya? Mburi ya mburi. Ada kira. Pokoke wedi. Bresno ya modar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo. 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 Ajar kowe, ora apa-apa. Lho, ora apa-apa tenan, ora apa-apa wis do wong ya. Ngko nek utekmu wah, aku wis ra di utek. Oh. Mulai kowe gagar utek, aku wis ra di utek dadi ra iso gagar utek, wis santai wae to. Pisan, ada. Yo. Yo. Cak sirahmu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh, biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ra tataran ora pindho. Ganjil wae kena. Manut. Ya ganjil kene.
pintelu. Waduh, ini udah kebalas sih dong. Resiko ya guys. Pecah sih kamu. Biar. Wih, ora apa-apa. Ya, gentenan ya. Waduh. Mau berjanji aja ora gentenan. Corongan di perang ora gentenan. Hatinya seneng kok, weh, buat. Kene aku bisa ngerasa kayak gitu, nganggo ngamper tidur. Ulo, ora boso, ora boso, nyoper. Yo guys yo. Yo, mati tenan tinggi. Aduh, itu mungkin lo bobo ngakul saya bumbu pertiwi. Ayo, guys. Weh, lo ngerti tangannya bagong, lo mau nganggo ngantem si rasapi, pengen nanti pecah dari papan. Wah, canggung banget. Ini jenengan ini ngedon ke mungsa ngono kowe. Kowe ngomong kok, ngomong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, ora aku sigar ta. Plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kowe ndonga barang. Wong iki arep tindak apa-apa iki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Apa ya? Kau ini apa ya? Ah, kau ini setan. Kau harus ngampe tambegan ya rasido. Kau baru dapat apa lagi kau harus ngampe tambegan. Aku harus nerot. Kau ya harus yang lain. Kau ya. Berang. Ora apa-apa. Rame iki, rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambue, padha-padha ambue. Eh, aku ping telu mau. Ora kepisan iki. Oh iya. Kene ora dijeneng. Ki Pangeran Pati dijeneng. Oh iya lali. Oh. Siap. Popo. Ayo terus ndi mau wonge. Wis buyer aku wis. Ora mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Ah, perang ngene iki ra penak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandal tok gabrus-gabrus kentake tenaga. Iya. Yo siap. Sedo. 2 3 ora apa-apa. Wah, rame iki. Yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik utut-utut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo utut-ututan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora gowo to kowe ora ente. Rasanya kaya. Hut. Jar. Saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan. Pindho ya. Ping telu. Sini. Wah, dawuh tahan tepuk ora ngrasake blas to, Gong. Ayo awake anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Ha ha Rasido kok tolek meneh. Ya. Oi. Terakhir. Ya. Siap. Saya ora tata. Siap. Yakin. Ayo.
rampung nyawamu. Sileke palu aspal. Dir. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngelekar. Wajake kalah. Ayo. Ijatai kowe le. Matane. Boleh. Lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali, enak lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti keblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jalanan sekertanin bawun iblis anak walah darah polong kawan ini derajatin lo karek kalau bakawin kok ngilas marah noto manturo Prabu Bulatiwo gue nyebelah ke marah noto manturo Prabu Bulatiwo nolo karek ngorak balita gelandang negolo tatiok bawah. Mulih kong wis nek iki nek ora mulih adhe modar tenan iki adhene ora mulih modar tenan ngopo ngopo mulih sing maju ra Kurawa sing maju sapa sing maju Baladewa sing kiper iki ora bal-balan ya nyok iki perang kok sing kiper iki Prabu Baladewa maju kok nenggala panas main jajaran sunatane bawane blenat. No, karena ngorak balik suka negara dua orang wajah yang berangkat juga gelandang negara jeblok ketemu terus tangannya berarti oh mak selonong abing gak ya weh murah berarti war gulik kode murah kok tangannya murah senter nenggala enang engga oga alala nenggala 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 kita pakai gunung jubluk segera asan. Aku mau namanya gunung bola balik lo jugluk-jugluk ini. Ayo mbok kak ya. Eh diantara anak. Mau kau raspiro lo? Ayo. Aku yang ngerti kak ya. Asum tenan anak. Gue karpe dewe dah. Mundur lah. Atra jange dewe. Mani bak gue. Weh sawu naes nekat ngini orang asra dirosa sama gue. Mundur lah nandelik. Oh iya. Nek mati piye gong? Ora mati, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuasa. Sapa ngerti mbeng iki? Aku ngleleng metuke Baladewa, tamane Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nyenani wong tuwa aku rajong kok. Mengerti lah, mula nek tak ajak pengajian kesok melu. Mengerti lah ceritane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguasane Gusti, najan mati uripe manungsa saka panguasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake abar pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa itu. Ya wis. Tak delok saka kadian ya, Gong, nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres, tentu Gusti paring pengayoman lan paring
Napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ngene ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iko awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng. Ngapa? Ra. Walah, iki mati kene. Se. Se ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane. Heeh. Wulo. Kaya goleke pengilon. Aku lagi pengilhan. Loh, wah, jian geleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampun aku ora ngerti lah, kowe mau ki jare ndonga. Aku meh muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder kae terus aku kaya ditudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metu sik lagi ditudut. Ora kok ditudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturke sembah Prabu. Nun. Ngatur sembah Prabu. Bar ngaturake sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nala Gareng ora liwat Pangestu ning nambal lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar keboro mekaten. Iblis lanat. Panon wae jajan-jajan bawa cita mari kira nyelamat tenang kamu jadi cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Kok Baladewa iki ya angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lagi entas kok kon omong cepet ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Hah? Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya. Manut. Arit gelem, gelem. Sing lantep apa sing nyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Pak keprohoren dasmu kowe. Baladewa kok kon gosong sistem ki maksudmu piye? Kowe ki kudu sound system ya, Gong. Kowe ki kampak. Kampak kok kaya sosistem. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki aku kaya horene lho. Iki ras go sing go nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Kudus lho. Kurang ajar karo kana. Tak golek-golek ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa dol wedang.
ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Guguh karepe dhewe. Kanjo digrujuke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kero tekle bejek goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak, iki meneh. Masa mateni dadak, iki mergane patimu. Atene sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi bola dewa pisane nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bendho sing ngendi? Anjile bakul degan ora. Awas Surakarta jam raja. Imbang yang bojo-bojo. Iki Prabu Balita. Ngawur kok bola dewa. Ah, bola dewa seri. Salah ucap ketiban benda kuram merenyo sirawo jedundang Prabu Baladewa Ratu Mandura Yuraden Kokrotono Kokrosono Kokrosono wani piro waning pinta waning pinta wani piro aku ora apal jenenge Baladewa Prabu Baladewa waning pinta wasi jrodro anom Kokrosono ya Karsono ya Balarama ya Prabu sapa Balarama Balarama Rama tambah ha iya ya waning pinta ya anom Kokrosono ya ya Raden Karsono ya Rejo Karsono Rejo Karsono ki mbane Kiswan kae cermo sing mati jeneng aku gugu ngarepe eh ora cenanangan kok tak pujek-pujek ki modar ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe ngati-ati lho wer ngati-ati kebablasan aku. Iki sapa iki? Lho iki aku ngadep kaca iki. Iki aku ngadep kaca gedhe-gedhe kok padha bola dewane. Edan iki sapa iki? Iki sapa modho ruwuh karo aku? Ayo, amo sura merata jaya merata. Imbang padha padha iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Setan suarane genah aku ora pangliki iki Bagong iki ngawur. Aku Baladewa, aku Baladewa. Aja ngarang. Aku Baladewa iblis lanak. Baladewa kok go bendho karepe piye? Ha sak kecekele. Ora ndegaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tang make gunung jugruk segara sat. Iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora kumana. Walah setan, setan apa? Wah, guku karepe dhewe, guku karepe. Matek dening aku kelakon ning UGD. UGD yo, nggo penimbangan beras. Hai KUD. Kaya kleru. Lah ngawur. KUD kok kaya posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan to iki mati jeneng aku mati mati sekian
ora bu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan, kula aturi sabar. Hoi, Radar. Adiku inggih Koko Prabu. Ada adikku di adikku. Adikku bocah berasa. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna aja to bisa Kresna. Menungso ora tatalan kae jenenge Baladewa ngembali marang panguasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh, Prabu, kula aturi sabar. Inggih, kula ngertos. Kula ngertos. Menungso ora kuwi kuwi Kresna. Kresna, ning ngene to. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nung. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh, aduh. Kresna ada apa, Kresna? Aduh. Koko Prabu lenggah prayogi, Koko Prabu. Yo. Pokoke malah dorangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Lha terus sabar. Koko Prabu lenggah ngelanggo prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong, ini aja nganti kesuwen ora omong ya iki Kresna. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku di, aduh. Njaluk rogo Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun, aja filter. Aku nak filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu, lha tulis semene, ora pati ndonga ngono. Lha kok ngantase Baladewa dikembari karo panguasaning para kawan kere-kere ngembari marang panguasane Kerta Mantura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Aku ora nrimake. Minggira, menungsane mburi ora glandange nenggala. Kresna. Minggira Kresna. Ratu Mantura dandanane, pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lha aku kan ngono karo sapa? Panjenengan nek ngendika kok nganyel keto. Iya, Kresna iya. Oh, iya jege dewa Bandura. Wong guyune we elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora buwi. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe panjaluk. Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun mbedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Weh lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok ora Bu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Iki Setyaki wonten dawuh gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok dikuleni nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Yo ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit ora matur kaliyan Prabu Untung. Pasti. Ora kurang ajar kuwi. Nang arep nggok sikile diunsal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep ngopo meneh? Tuwin arep swara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adya Banon Jinawi. Kaya Pak Gino. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabra, sabar.
karo Koko Prabu kurang ajar di Tenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Loh. Ngawur. Kowe ora ora. Iki sandangane Balat kok denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Wis aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok didaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purontowati. Purontowati Kresna. Kowe tak kandhani ya, heeh. Piye Kresna? Piye kadang nyanyi? Anakku Purontowati njaluk, njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Jalo pamit Yai Kusi arep ndi kowe arep ndi? Arep ndi? Ora salah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petruk. Anu Petruk iki sapa, Kresna? Petruk iki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho. Anane kancane meng kowe. Kowe mesti ndandani bakoe diganti. Piye to gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bakime meng donga, Gusti paring ana pengayoman supaya kula saged gesang terus aku omong karo kowe nek aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le salim cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi to goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyuwun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan nak nalindra digdaya to. Bagong niki wangsul kaya wingi uni. Lho, la kowe iki dadine piye to? Lha niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi bala dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi uni radong. Ya wis tak suwunke marang nang kumono niku nyaur ora. Ora usah nyaur. Are disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora ora. Tak suwunke ngersaning dewa muga-muga ke bali kaya wingune Bagong. Ah ngoten ora ora malang kerik. Nggih. Tansah marep amoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Mandi pandunganing nata Ndarawati cal wujuding nata Mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono den. Rang rang rang. Aku piye iki rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Sinundarawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Dunsalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye rang iki rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsae padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekle. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarep dhewe. Aku nek ora cekat-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kowe. Petruk kan ngatur ke Njoto Cokro. Njoto Cokro? Njoto Cokro. Kan ngatur ke tekan kini. Siap. Nek Petruk ngatur ke Njoto Cokro, Petruk dati mantuku. Oke. Rang. Yo. Ayo mulai yo. Ayo ayo. Petruk kan ngatur ke Limarto. Njoto Cokro. Njoto Cokro apa Limarto? Nolo Gareng kaya sini bukan Nolo Gareng. Nolo Gareng sini bukan Nolo Gareng baik. Ya wis.
Kresna ne emosinan. Petro kan ngaturke Joto Cakra. Nggih, Baliya ngestaken. Ini mame ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jengkulmu. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Kula namung dherek kersa waduka Kanjeng Mbah. Oh.
Satriya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang lerleno tanpa kening yen tan tuluso Hamangku sang dia utomo sisane Ubathara wayah pura jagat Yayi Jaya Lengkara ana pangendikanmu apa Kakang Jaya Lelana nganti persasat tepung gelang kekalangan nggonipun Kakang lawan Si Adi ngideri jagat kekalangan Maloya mongko ora ana ing gumana musik ana ing penggaliku lawan penggaling Si Adi besok kapan nggonipun Kakang lan Si Adi kelakon Hanjayeng Bawono lenggah dampar menang nepak bun-bunane wong sak negara nanging lha kok dadi tekan dina iki durung ana tanda-tanda menipun Kakang lan Si Adi bakal entuk kamukten mbuh menyang endi papan dununge Kakang miturut penemune adimu Jaya Lengkara apa ingin dadi gayuhaning Kakang Jaya Lelana mau tak suwun kanthi banget aja mung linambaran niat nanging uga pambudi daya sebab tumrap adimu Jaya Lengkara yen mung niat tok tan wurunga ora bakal kelakon penjangkane lamun ora sinar tan pambudi daya jek nyatane Gusti paring kabisan marang Kakang Jaya Lelana ndak kira Kakang Jaya Lelana ora bakal kangelan gole bakal ngupaya menyang endi papan pernahe kinarya mukti pun Kakang lawan kadangmu aku Kakang Jaya Lelana Yayi setemene durung wae pun Kakang paring dawuh kelawan sira Yayi lagi wae pun Kakang nampa sasmita nalika pun Kakang lan Si Adi mapan ana ing telenging guwa padha nglakoni semedi malah dihening nalika semana pun Kakang entuk sasmitaning jawata ing dumeling ana ing Karna tanunila kejaba mung papan pernahe pun Kakang lan Si Adi nggone bakal yasa negara ora ana le kejaba mung papan ingkang aran winastan Karang Tumaritis wondene ingkang nglungguhi Karang Tumaritis mau wujute sawijining kawula alit ingkang awake sarwa dawa awake sarwa dawa ya menungsa kuwi mau ingkang kudu dadi tumbal sawise ditumbalake marang tanah Karang Tumaritis wewengkon Karang Tumaritis kuwi mau tumuli bakal dadi srana pun Kakang lan Si Adi nggone mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau denda yasa negara pun Kakang dadi nalindra kembar kelawan Si Adi Jaya Lengkara Yayi kadangipun Kakang lenglenging triya mangu mangu mangunggung ganduan rimang lirlino tanpa kanin lirlino tanpa kanin yen tan tuluso ong
yen nang duloso kamangku sang Dyahutama nalindra muda wuwu seang rerepo pung pung obeng dadi kersaning Syadi pun pun gak kersaning kakang Syadi mungkari mandut ayo gelak lakune prapto ning wewengkon karang tumaritis iya sapa ing pepalangi karepeng pun kakang Syadi rawir-rawir bakal dilantas malang-malang kudu diputung ayo kakang tak derekake Manakar bandan muncar dan muncar tinon ler ke konang kasur lan kacaring purnama ing gegono
sritina ning pasewakan kusana maneka warna Peteng Odono Nyang Panjra Sarwarukma Ranggeng Manik Noro Banyo kang su merat kenaring teco sisiring dadet om om wimbo kekondom re Maruto Maruto Mandu Jeng Amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang raing ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati
ya jagat maestung karo wayah Bathara jagat nuwun inggih yai. Sakalangkung bombong raos ing manapun ing Raka Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula yai Prabu ing Amarta asung masganipun maduka yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah namung kemarin ngukul ingkang Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka yai Prabu ing Amarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawula nuwun mungkin yai sampun mboten kirang prayogi piswanipun rakanto ing Ndrawati dinten sak mangke menika yai Prabu ing Amarta. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, Dimas kadhangipun kakang Prabu Ndara ndak tampa. Akarya bombong penggali pun kakang ora liwat pangestu pun kakang tampanono yai Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggun mlenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning Praja Ngamarta, Dimas Jodipati. Semanten ugi kula Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Janaka. Kula bendhingga jimat paripindayanana ing kasantosan. Paring mangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndrawati. Dimas Arjuna iya. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning Praja Ndrawati dina samengko iki yai. Nadan kula Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Pangestunipun kakang Tampanana kembar ora liwat. Pangestunipun kakang kebar Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mniki kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya ya kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning Praja Ngamarta. Yayi nekula sedewa. Saestan dadosaken gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Mugia sak mangke keparang ambabarana ingkang sejati wigatosipun menapa tuwin menawi alit paduka utusan gandhek sak kembaraning Ndrawati menapa dene nayaka ing Dwaraka atur nawala dhateng ing rayi Ngamarta saestu kula diangrakit alata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya mijiki ampean paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu yayi kadang kula yayi nadya nembe kawya sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Kadidene kejegur kan mbuke sari klepaning samudra madu manahipun ing Raka Ndrawati. Dewi paduka yai Prabu paring dawuh ing mekaten. Namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning ngaprajan mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndrawati sabab sampun marambah makaping-kaping anggen kula suwun wonten negari Ngamarta. Pangraosipun ing Raka Ndrawati tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndrawati. Malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken menawi paduka Yai Prabu Partedhak wonten ing Praja Ndrawaka sak kula warga ing Ngamarta icalna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karengko kados dene Ngamarta yai. Matur sanggenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tumunten sak lajengipun kepareng kula cumadhong dawuh Koko Prabu. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tumunten kula dherekaken manjing sak lebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesembahan kula nuwun sewu sareng kula midhanget pangandikanipun Nyai Prabu ing mekaten menika kala wau. Estunipun sampun kawit kala wawanggen kula badhe munjuk atur resa paduka yayi namung gandheng Yayi Prabu dereng kepareng amedhar pangandikan tumunten ingkang Raka Angrantu sabda tama nalindra ing Ngamarta
malah sak mangke paduka sampun paring dawuh kemekaten. Estunipun malem-malem menapa yayi? Sawanipun ing Raka Indrawati sepisan niat tetinju dateng kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika dados kewajibanipun ing Raka Indrawati. Namung emanipun sasampunipun ing Raka tumunten ngancik Uthagara negari ing Amarta radi gumun raos sing manah. Dene negari ing Amarta kados koncatan yoni mongko nyatanipun deng wonten Masyawakan Agung nanging negari ing Amarta katingal peteng dedhet. Menika wonten parik damel menapa? Tuwin wonten perkawis menapa yayi? Malah ingkang Raka Indrawati tumunten kula nyadhong dawuh pengendikanipun Maduka Yayi Prabu ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Hendra ingkang Puswitorum. Kasilring. Samirana mri Ong sekan kadung Renaning Driya Om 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 Ing Koko Prabu jimat semban kulo wale-wale menapa istune pun nadyan kul sampun kulo singitaken iwadini mboten nama mokal menawi paduka sumerep dateng kawontenan negari Ngamarta. Koko Prabu apan keporo saestu negari Ngamarta nedeng wonten lelampahan ingkang adamel peteng dedhet kawontenanipun praja. Mawah mboten ngomongaken praja ing Amarta klebet manahipun ingkang rayi ing Amarta pun punta dewa semanten ugi krana kodeng sotane manah kula paran ing kedah kula lampahi wonten menapa yayi negari Amarta menapa Koko Prabu mboten ngawuningani dhateng sagung para kawula dasih sampun wonten setunggal candra etang klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Indrawati utawi negari Amarta kados nampi welak ing Jawata kados nampi bebendu ingkang tumanduk wonten praja ing Amarta kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawaken Brahmana Winasesewa Sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantu karya sampun mboten wonten ingkang kula toleh-toleh malih sinten ing kedah paring pepadhang tumraping negari ing Amarta malah sak mangke kepasang yogya katujuh winginu rawuh paduka mboten mantra-mantra rawuh ing Koko Prabu Indrawati kadidene tumedhak ing Sanghyang Bathara Wisnu ingkang badhe andhum kabagyan tumraping negari ing Amarta duh Koko Prabu gandeng sak mangke paduka sampun kepareng rawuh wonten praja ing Amarta dinten sak mangke malah borong kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati babakan padhang lan botenipun kamontran negari ing Amarta Koko Prabu wilatala jagat wasisan Ngubotara Wayapura jagat sampun wonten setunggal candra tang klenggane nggo dinten sak mangke menika negari ing Amarta kados nampi welak ing Jawata kasinggihan mekaten Koko Prabu Kresna kakangku
warku doro piye? Wis watoro suwe. Nggonku matur karo mbarep kakangku supaya atur nawula marang Kresna kakangku sing wigati. Supaya kuwi melu urun penemu. Supaya sak mengko negara Amarta hingga berat saka penandang ya kuwi bebending ento manduk marang para kawula. Mula gandeng Pandhawa kuwi bebasan ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah karen karo Kresna kakangku. Tur meneh Kresna minangka dadi suwing para kadang Pandhawa, Kresna kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Imbane Pandhawa kuwi kreta lan jarane Kresna sing dadi kusire. Monggo kreta lan jarane dina samengko nedeng ora gelem lumaku. Mula kagetan danono supaya rancak laku ning rudha pemerintahan negara ing Amarta Kresna kakangku jagat wasisaning Ubatara wayah Tara jagat ngono Werkudara ya yayi nadyan tak silakono tanpa guna nuwun sewu yayi menapa paring ing kraka Indrawati tumunten kula munjuk aturan sa paduka yayi Prabu ing Amarta kula sumanggaaken Koko Prabu dene atur kula menika kala wau mujutaken satunggiling pandangan dhateng Yayi Prabu ing Amarta supados sak mangke paduka Yayi Prabu waloka dhateng Raka Indrawati babakan perkawis menapa Koko Prabu kula nuwun sewu saderengipun bebendu ingkang tumanduk wonten negari Amarta tuwin pagebluk ingkang tumama wonten praja Amarta menika kala wau menapa wonten lampahan ingkang aneh-anehi tuwin wonten lampahan ing edap-edap ing dumados wonten negari Amarta inggih Koko Prabu jerih kelawan dukaning Koko Prabu menawi kula kedah matur waloka dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu kula nuwun sewu yayi estunipun ingkang raka namung badhe nyuwun priksa kula mboten badhe paring dedukan dhateng Maduka Yayi Prabu ing Amarta jer Maduka menika nalindra ing Amarta ingkang ngasta kendha kencenging pernatan praja ing Amarta menawi tetila mekaten ingkang rayi nedya waloka estunipun sampun wonten tigang candra etang lengan ingga dinten sak mangke menika wonten lampane ingkang edap-edapi mboten sanes kejawi namung pustaka jamus miyang jimat kelima sada pusaka Ngamarta murca saka pagedhongan pusaka Koko Prabu sak murcanipun pusaka tumunten negari Ngamarta kedawan welak ing Jawata kedawan pagebluk ingkang tumpuk matumpa-tumpa wekasan kathah sangganing para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya jagat wasisaning Bathara Werkudara nggih lah kok dadi ora matur karo pun kakang nyonten lakon ingkang kaya mangkene pustaka jamus miyang jimat kelima sada murca saka pagedhongan pusaka mongko wis ndungkap telung candra itung lunggane kang dina samengko iki wah nadyan aku ora diparingi dawuh karo mbarep upama aku diparingi dawuh karo mbarep mesti wae aku diutus goleki ora bakal wegah mula gandeng dina samengko mbarep kakangku wis bloko yen to pustaka jamus kelima sada ilang babar pisan dadi gaweane Kresna kakangku yen pancen kowe ngerti papan dununging pustaka jamus saiki mapan menyang endi paringa dawuh aku ingkang bakal ngupaya aku ingkang bakal goleki semantun ugi kula Koko Prabu nadyan bebasan minggah gunung medun jurang kula mboten badhe selak waton kula nampi dawuh wonten pundi pernahipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada Koko Prabu babar pisan borong dhateng Maduka babakan pepadhanging negari Amarta yayi kula nuwun sewu menawi ingkang raka tumuntun kadhawuhan paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka jamus kelima sada kula nyuwun pangapunten kula dereng saged matur ewa semanten samangke wonten srana ing kedah linampan dening para Pandhawa jejeripun titah gumelar wonten ing Madyapada jejeripun titah ingkang tinitahaken dening panguwasaning Gusti Akarya Loka menika dipun wenangaken budidaya sinambi nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat budidaya lan panyuwun menika dipun dadosaken setunggal sak mangke tertentu dewa badhe paring pepadhang semanten ugi panyuwun kedah wonten pambudidayanipun sak mangke badhe wonten wenganing Jawata ingkang tinampi dening para Pandhawa kersa Maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi yayi monggo sak mangke gandeng Pandhawa jangkep gangsal ingkang raka ingkang sagah nuntun lampahing para Pandhawa lampah semedi mboten kitang namung sekedap
paribasana mung tigang kedheping paningal sesarangan para Pandhawa nglampahi semedi nyuwun dhateng panguwasaning Gusti Akarya Luka supados paring pitedah wonten pundi dununging ing pustaka jamus menyang jimat kelima sada menawi kula mekaten ingkang rai namung kantun dederek Werkudara aja keri yo aku saku semunuga Janaka mbangun miturut dawuhipun Kakang Yayi Koko Prabu menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kembar ayo kinarya geneping Pandhawa lima sira kembar uga dadi jangkeping para Pandhawa nyenyumuna marang panguwasaning dat kamurwing dat bebarengan kadangmu telu cacahe kelawan pun Kakang nyenyuwun marang panguwasaning dewa supaya paring pituduh menyang endi dununging pustaka jamus kelima sada ingkang koncat saka padhangan pusaka iki nekula sedewa ratune ratu tama pati pati linuwe pranayaka tiasraharjo panangkare becik becik parandene tan dadi alias ing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupeto kang ribeti sigra lampah semedi sangya para Pandhawa sedaya sedhakep saluju juga nutupi Babanawa sanga ngeningaken cipta tanungkang kepinandeng kejawiamu panguwasaning dat kang murweng dat nyenyuwun dhateng panguwasaning Gusti pikanto pitutuh wonten pundi lenggahing pustaka jamus kelima sada ingkang murca saka negara ing Amarta nalika semanten dereng ngantos tigang kedheping paningal dadak sakoleng mangkene Tandrawati jugaraken ingkang rayi ing Amarta Prabu Darmakusuma dadosaken kagiyat sanggane para Pandhawa wau. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku mitraning asto oh kangku mitraning asto aneng asto Koko Prabu kenging menapa dereng ngantos purna anggen kula lampah semedi tumunten paduka njugaraken dhateng ingkang rayi Ngamarta Kresna kanggo eneng apa
Toko tadi kuwi juga rake marang Werkudara Janaka bodine kembar. Nuwun pangapunten Yayi Werkudara. Iye. Arjuna kula wonten maring dawuh. Sumeneo sawetara aku tak matur kersane Yayi Darmaji. Yo, monggo. Kula nyuwun pangapunten Yayi. Kula sampun matur marang Mbah Makamping-Kamping. Inggih. Bila sejatosipun menawi para Pandhawa menika kersa budi daya. Kersa pados rono supados sak mangke alampah semedine nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat buktinipun sak mangke. Mboten dangu kula sampun pikantuk pepadhang tumraping pustaka Jamus Klima Sada. Menawi paduka sampun pikantuk pepadhang lajeng pustaka Jamus Klima Sada sak menika wonten pundi pustaka Jamus Klima Sada nendi? Yen pancen percetha papane para kake paringa dawuh paranane. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring dawuh. Yayi, kula wonten timbalan. Jebul pinanggihipun pustaka Jamus Klima Sada menika mboten kok ical, mboten kok ical. Tuwin mboten murca saking karsanipun Jamus Klima Sada piyambak, nanging pustaka Jamus Klima Sada menika panci dipun cidra dening Duratmaka. Koko Prabu paring dawuh mekaten pustaka Jamus Klima Sada cinidra ing Duratmaka nun ngasinggihan. Yen pancen Kresna kakangku wis entuk keterangan saka para dewa lan ngerti sapa malinge. Moro kake dawuh karo aku, mengko aku ingkang bakal nyekel malinge. Kadhepake ning Pradhata Agung, Pradhata Adil negara ing Amarta supaya samengko diadili dening negara Amarta. Kok sik Werkudara aku tak takon karo kowe. Moro kake takono. Yen Siadi ingkang tak kongkon nyekel maling mau tumrap Siadi adile dihukum serono Pradhata Adil negara Amarta apa dihukum karo hukume Werkudara? Mergo sak ngertiku hukum negara kuwi beda karo hukume Werkudara. Yo pancen beda. Bedane nggo napa? Bedane yen Werkudara kuwi kudu adil. Utang brana-brana picis nyaure brana picis, utang loro nyaure loro. Utang nyawa nyaure nyawa, utang getih nyaure getih. Yen tumrap Siadi maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada iki utange apa? Utange nyawa. Dasarmu? Mergo pustaka Jamus dicolong karo maling mau. Akeh kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tegese maling mau wis dadi srana patine para kawula. Mula yen maling mau kecekel dipasrahake marang Werkudara, maling mau tak pateni. Tak pateni? Yo. Kuwi tenan. Yo tenan. Lahir batin, lahir batin. Upama saiki upama tak takon karo kowe. Yen malinge kuwi kawula negara Ngamarta, ora mawas kawula. Negara Ngamarta nggunakake perintahan Dono Wesiasat Somo Beda Dono Dendo. Lire. Ora mawas anak kadang sedulur yen luput tu praping negara pinatrapan dendo sak bobot. Nadyan wong liya nanging kuwi labuh tumraping negara bakal diwenehi ganjaran sak murwat. Tegese lamun kuwi kula wangsa negara Ngamarta, kawula negara Ngamarta gedene kuwi kula wargamu dhewe. Yen pancen nyolong pustaka Jamus Klima Sada mesti tok pateni, mesti tak pateni. Aja nganti Werkudara isin. Werkudara duwe hukum, hukume Werkudara kudu lumaku. Mula Werkudara dina iki seksenana. Hukume maling mau tak pasrahke marang Werkudara. Sago ora? Sago. Bar kakangku paling palilah apa ora? Werkudara Gandeng Siadi ingkang pinasrahan hukum dening Koko Prabu pun kakang mungkari manut. Tegese mbarep kakangku paring palilah. Iya Dimas pancen mengkono. Yo yen ngono aku manut. Wis saiki kaki kandakno sapa sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Tak patenane kuandane tak aturke Kresna kakangku dadi bukti yen Werkudara kuwi ora menclam-mencle guneme. Yen pancen Siadi saguh mateni supaya dadi pengantep-antep ati ning pun kakang mura gage sumpao. Sumpao. Yen kowe saguh mateni maling mau. Yo, aku sumpah. Disekseni kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi. Tak sumpahke ucape Werkudara, maling sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi wong liya, ora nyawang kuwi kula warga.
yen wani nyolong pustaka jamus kelima soto tak pateni. Werkudara, opo? Sing nyolong anakmu Abimanyu Dimas. Kakangku, opo aku ora kleru nggonku ngrungokake yen Abimanyu sing nyolong pusaka jamus kelima soto ora. Pancen dawing dewa kaya mengkono. Cetha tak tampa yen pusaka jamus kelima soto murca ilang saka negara Ngamarta merga pokal gawene anakmu Tanjung Anom ya si Abimanyu. Mula yayi satria iki wis ngucap sepisan kudu dilakoni yen nganti kowe ora nglakoni apa sing tak ucapake mongko wis sumpah karo jagat uripmu bakal di hukum dening jagat yen kowe ora bisa nglakoni apa sing mbok ucapake. Luwe-luwe yen nganti akeh para nayaka punggawa kang padha mireng pangendikaning Dimas Werkudara mongko ora tok lakoni kabeh padha ngandhakake yen Werkudara saiki wis dudu satriya, Werkudara ora iso ngugemi kasatriyane, Werkudara ora iso ngugemi marang ucape dhewe. Wah, Bimanyu. Kowe cilik nganti gerang durung tau gawe wiranging wong tuwa, saiki ngorek-orek marang raine wong gerang. Wah, Kresna kakangku, ayo tak dhelekke munggah ning kayangan. Lho, ngopo? Takon karo dewa. Takon perkara apa? Apa bener Abimanyu nyolong pusaka? Wah, mengko gek-gek dewane sing misik karo kowe kuwi kleru. Ora ana dewa kok kleru iki kaya apa wae. Tur dasare nek nganti ketayalan tekan kayangan malah mengko pun Kakang didakwa pun Kakang ora percaya marang sabdaning dewa pun Kakang bakal nampa pidana. Lah kok ndak tak genahke ning kayangan ki ngopo? Wah, jlambrong. Kowe wong tuwa ora iso mulang karo anakku Abimanyu. Ora nyono yen kowe bagus ning anak-anak maling. Wah, Janaka, Koko Prabu kapejaono kemawon ingkang rayi kula nderek. Kula sampun wirang nyumrepi dhateng lelampan menika Koko Prabu, lelampan menika sangat mbebangeri. Abimanyu sampun nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun pepunden para Pandhawa Kaka Prabu. Wah, Kresna kakangku aku piye iki? Wah, aku kudu piye? Lho kok kudu piye? Kowe iki takon apa maido? Kudu piye-piye? Sing tak takoke apa coba? Aku kudu piye mateni sapa? Mateni lampu. Wong wis aga mateni Abimanyu kok dadak takon mateni apa? Maten ana Abimanyu, Abimanyu wis gawe wirang ing para Pandhawa, Werkudara. Owo. Kowe nek ora mangkat aja nglakon dosa lho. Kowe bakal dihukum dening jagat mergo sumpahmu tok sekseke dening jagat. Wong dihukum dening jagat ki ora ketrima uripe, lawanging kanugrahan ditutup selawase urip kasangsaya uripmu. Uripmu ditecedo dening para kawula, uripmu diece, dicacat dening para kawula. Apa kowe kuat ngrasake kaya ngono? Lah nek cara aku tinimbangane kawula Ngamarta ki mati kabeh mergo kena kageblok. Nyawa siji ditetegake nanging nyawane wong pirang-pirang slamet di Mas Werkudara. Mm-hmm.
ingsun priyatin waspaka mice tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya sewu yayi upamiya paduka menika sungkawa menika kula nuwun sewu sampun mboten wonten ginanipun jernyatanipun lampahan menika sampun kelampah ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih lampahan menika adilipun mboten dipun getuni tuwin agengipun dipun tangisi sabab kula nuwun sewu ujaring para kaki-kaki Pranata Gama sami nyebataken tiyang ingkang nampi pacoban mongko nglampahi pacoban menika kala wau kanthi panggersah panggersula langkung-langkungipun ndadosaken susah penggalih paduka Yayi Prabu menika kula nuwun sewu tegesipun menika mboten nampi dhateng gesangipun Gusti paring pacoban menika sakmurwat kalian kekiatan titahipun Yayi Mila sak mangke mbok menawi menika pancoban ingkang awrat tu menapa ing para Pandhawa namung luwun sewu menawi dipun penggali lho. Upamiya Abimanyu menika saestu nyidra pustaka jamus nyang jimat lima sada. Menawi ngantos para Pandhawa paring pangapunten dhateng lampahanipun Abimanyu ingkang sajakipun sampun nias dhateng para Pandhawa menika kala wau tartentu sak mangke badhe ngembet dhateng wewatekanipun para putra sanesipun. Ing agengipun tumunten badhe nyepelekaken dhateng para Pandhawa. Sampun Yayi. Samangke ngapenggalih ingkang lomba kemawon, tuwun dipun masrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi ikhlas lan sabar. Kula pitados, Pandhawa saged nglampahi lelampahan menika kanthi jejeg tuwin tuwajuh penggalihipun Yayi. Koko Prabu, mboten nyono babar pisan bilih anak kula pun Abimanyu. Wantuna nyidra pustaka jamus yang jimat kelima sada menika mboten nama moka jernyatanipun Abimanyu menika nembe lare muda tumaruna ingkang gampil murup manahipun menawi gadhahi gegayuhan tanpa petung menika adaanipun para muda ngaten menika inggih Kakang Prabu kula nuwun sewu menapa wonten pangandikanipun Nyai Prabu ingkang nate paring dawuh kalianipun Abimanyu agengipun pangudang tumraping lare menika gandheng Abimanyu ginadhang gadhang nyambung dhateng sejarahipun para Pandhawa kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu kulup anakku bocah bagus lamun sesuk Pandhawa bisa ngukup negara Ngastina yen pun wolengser keprabun sira kulup ingkang bakal lenggah dampar keprabun ning Ngastina nggir Abimanyu lah menika Mbok menawi pangudang menika kala wau ingkang ngandhatosaken andudul dhateng manahipun pun Abimanyu tumuli anggege mangsa gelak wanci kaselak kepingin dados nalindra tumunten wonten cobi-cobi nyidra pustaka jamus klima sada mongko nyatanipun menika badhe damel banger bacin asmanipun para Pandhawa samenika ngaten Eh Prabu Klaturi lenggah wonten negari ngamarta ing langkung sekeca kula badhe amlapat lampahipun kadang kula pun Werkudara tuwin Janaka Kados pundi sak mangke anggenipun badhe ngrampungi perkawis menika Yayi. Koko Prabu menawi tetila mekaten kula namung kantun ndherek badhe kula pasrahaken lampahan menika dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat menika langkung prayogi kembar kula wonten timbalan